Ya Allah, musibah. Ya Allah, musibah. Untung wong-wong ane pada selamat. Montore apa? TMR iki. Lagu. Untung pada selamat kabeh sian lur, wonge lur. Jan. Hei. Gak. Kimek. Gak. Peh nanase loh. Duitnya sampai 5 juta. Montore apa kuwi jelepet koyo ngono. Beforok yo. Wah yo Allah koyo apa iki yo mah.
Jawa, Jopen. Wah, figur ku rame. Iya ya, banyak penonton. Taksi online.